terus molor lho sempak kolor ijo nggih iki lak digawe ben tambah gereng Mas ben tambah kereng nggih lak sempak kesehatan lho lak gawe sempak biasa Mas digawe gurung sedina nedas kabeh selakang lah lak sempak kesehatan lebih enak lebih nyaman nggih selakangan biar gak sakit perut biar enak lah sempak pantai Ria juga ada Mas iki tambah kereng maneh Mas nggih sempak pantai lho lebih enak lebih nyaman Mas selakangan biar gak sakit perut biar enak Mas lho namanya sempak pantai lebih adem lebih dingin wah nggak digawe apa enak apa halus molor lho eh Mas gini Mas milih Mas ojo sungkan-sungkan bakule wong desa asli sepak kesehatan ini double telu double papat lah kepengen roh sepak kesari ini yono Mas lah ini sepak kesari ini Mas kuning ono abang ono Mas sepak sari ini enak iki lah sepak sari ini tapi digawe wong kuru-kuru to Mas digawe wong lemu ra kene digawe wong lemu ra sedeng nah digawe wong kuru kene Mas lah sempake sari ini Mas sempak sari ini jenenge nah versus nah sempake sari ini ya iki nggih